Rapopo sip oke. Ya oke. Aku malah bolak-balik ditimbul ki malah seger, seger waras pokoke. Iya, malah sehat walafiat pokoke bolak-balik ditimbul. Heeh, sip pokoke masuk. Ayo Mas, angkat lagi Mas. Kaya ngene lelakonku. Biyen apa aku dadak ketemu.
sing dhuwur lho, Dek. Aja lungguh. Was. Loh. Lah malah Dek. sawo gletak, Mas. Dek. Bacut, kebacut, Dek. semaput. Pripun, Dek? Kok ngono to, Dek? Dek. Mas, Mambu timbul, niki Mas. saya saged nangekke Mbak Nina Wah, sanes jenengan. iya ora iso. Oh, iya. Aku ora iso tangi. Jenenge ya jeruk to, Mas. Dang, anu. Iki engko nek ku nangekne ngangge apa, Mas? Ayo Mbak, tangekno sik. Ditimbul biasane tangi. Aku kuwi ngono kuwi biasa. Sik. Wes, mambu lap-lapan wes. Lah dalan nek balik neh. Wah, wangi. Wangi. Sik. Iki mau sing dhisik dhewe iki mau saben bengi nyawang konang apa nyawang kowe? Nyawang kotang. Oh, alah. Aku tak rungokno iki kek konang apa kotang ngono aku. Aku ki nek kumuni kotang buke konang. Lah iya mulane bingung kiwa karo tengen ora padha. So, terus rata padane ben Nah, iya, dompo. Ki kek kelar tangi apa ora lho sakjane iki. Apa neh? Wayah jenggleng malah nyeluntek to, Dek. Nyeluntek Wis ora ambuke. apa-apa oleh Ambuke vitamin nang malah, ngarepku. Dek. Engko dadi ya, Dek. Kon dadi jaranan. Dadine marine nek urung dimiki aja mari-mari. So. Ya. Yen mamajang monganggo janur kuning. Iya. Lah dalah Kok dereng wis krasa, Pak? kaku. Wis Pripun iki wong jenglenge, Pak? kaku. Iki masa njaluk diulapin neh. Biasane jenggleng iki mumbul iki malah nyeluntek iki piye to? Pak? Lah iso. Kaya layangan ngletap malah. Enggak, Pak. Dijenggleng maneh, Pak. Dereng krasa lho, Pak. Nah iya. Wis tak Oh. Jlang. Jas. Kelar pora kok iso kaya kesenen kemis Senin Keri kemis. dhewe wis ora metu apa-apane. Iso. Karek melet-melet tok, Mas. Elete tok. Piye iki engko? Wis ra tekan nggon ya, Mbak. Kambing wae waton gunung. Sik Mas, sik. Ayo neh Mas. Kok Sik Mas. Ayo alon-alon Tum. Mas, ragangan tuwek. Wes. Iya. Karo ambekan, terus ngempet. Terus ngempet lho. Keri dhewe mak celeguk ngono tok. Kari dhewe mak prut. Aku jane ngene iki ya penasaran. Ngene iki ya nyang tenan apa ora ngono. Jenengan mboten pengen, Mas? Aku tak empet. Ojo pengen Rita. Ngempet to ae. Wis, Ben dijengkleng bojomu dhewe. Iya. Ki engko pas dadi plekara. Jamumu apa ditekoni Mas iki lho. STMJ, susu telu matur jae. Mbah Susu Marijan tok lho, jare, Mas. Susu tok. Ya. Ya. Iya. Apa irek ki? Irek ki lah sing tinggi anu Ora sawah ireng ketok. sing dienggo kiseni diesel mburi niku lho. Oh, jarene iso Mas. Bene tokno. Wis, siap. Ayo tutuk nih. Iso. Wis to. Siap deh pokoke. Siap. Oke. Nah.
bokong kuwi lho. Nak aku wani ku gur mburi kok, Mbak. Maprut ngono. Iya. Jajal nek karo aku. Tok. Apa jajal? Lah ya entang rodok rene aja mere-mere rono. Iya. Tian. Kok ngarep pemburi. Tomai kono aja mepet malah mepet. Kapok we nek didepi bokong ini terus piye sirmu? Jajal. Ayo. Piye? Ora Kapok apa-apa. we. Jamumu Wis piye toh. jajal? Sesuk seger waras tambah umure. Piye jajal? Oh we. Dayek-dayek ora bangkeamu. Lah karo mu merem-merem lagi. Wong karo ngempet ora ambekan lho, Mas. Lah iya. Panas udan, udan panas, panas udan, haleng-haleng, capek Oh, kon reokan we. gunung. Ayo, iso ora? Lek ku marahi ngambingi. Sing luwes. Karo guyu. Karo nyungir. Siunge di siunge. Aja dikeket siunge. Dadah yo ngono pinter. Ya. Wah, urung mandek kok. Mendek sik. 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 Setengah jam. Kayak bojone sapa tak kerjani. Non pangapunten sapa sing duwe bojo iki? Non pangapunten bojone tak kerjani. Wadon Ah, we. sa